Sinar kadang wido peksom yen pun Mbak Yu Jamiem Dino Ayu Ani Dino Ayu Siswati semoga keparang satu to jemeneng madyaning pewan yo sasono pagelaran langan peksan layu karono ndungkap titiwan ci dumateng sang yane para-para tamu ingkang monggo pinijil mantar kadang panitia yen pun Pak De Sunar Pak De Senen semoga keparang meratisaken rut lampahing tata cara peksan wilangan angka kalih aloe tiang kata wenang sinebat beksan kaprajan mekaten. Mas Gunes ngarep hospitaran epongson nawala arane bongson ugi keparang ambali atur wonten ngarsan pun para tamu ingkang mongko pinijil mantar kadang panitia nampi keplek kinerja rono njagepi beksan joleren jang kambung yen trung katakan tarase hubung untuk seket wakilan katyo jangkep wilangan gangsal kateng semoga Thank you.
nawang kadjon tunggap diwanti prayogi kadang kadang-kadang Basuki laras sinanggit Surabayan kadang Dharma Wangkiri Malik Surabayan Trimonggun ceheng buri